Pernah pertamu wilujeng lenggahan, wilujeng hami dangatakan soham bersani, panglipur langen beksan nayub, kambiwado beksan gambir sawit, sinareng katang-katang campur sari, Sriwijaya lintas tanpa batas. Manggoyayi, Jumiati, Marfu'ah, Satotong Gati, Puji, Fitri, Koyode Bengi. Monggo basa stroyo dipun meratitisaken geser ngetan wong ayu marfu'ah ngetan wingko sek-sekan kuwi iso joget apa ora wingko geserane salahe mundur kene parmi mundur kene mas. Ones moro anjari moro mami mami masmi raku Oh.
diajenginya ketenan karo maksud. Fotomu rasa kangen aku marang sliramu, biyen nate andung tresno bebarengan ning kadhumu. Kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni, apa terasa jroning ati nanging piye kudu nek mak petutuk. Gone sapa kuwi? Kene sing gadah. Gone Ika. Ika karo Eka, ya. Ya. Panyuwun. Pakar seni gaya BGS Pro Audio, bagi OBS Multimedia Live Streaming, tengah tu kita kerangsuran di suara Andika FM. Yo. Sabenku nyawang fotomu. Aku marang sliramu, biyen nate andum tresno bebarengan ning kadhumu ngombo Mas Kimin. Yo yo. Jeneng kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni, ngap
bot rasa jroning ati nanging piye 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 kudu tak